Para kadang sederek, pepanggihan malih kalian kula pun Sugeng Adipitoyo saking Padepokan Wong Agung warga ora ngarah arep gugat marang Gusti Singogeri Surabaya. Wonten kalodhangan menika kula pepanggihan kalian panjenenganipun Bapak Mat Kauli ingkang sampun sineta sinebat wonten madyanipun bebrayan Indonesia menika minangka maestro seni tradisi, nggih menika seni tradisi Mocopat Gagrag Gresik. Wonten wekdal menika panjenenganipun badhe kula suwuni ingkang dereng nate dipun mulangaken dumateng para kadang sedaya kalebet kula menika tembang Mocopat Asmaradana kembang ingkang larasipun pelok lajeng menika tilaran saking swargi Bapak Niti Sastro Samardi inggih bapakipun saking Bapak Mat Kauli menika. Monggo Mbah Mat jenengan sekaraken ingkang Asmaradana kembang laras pelok menika. Nagari kita kinasih lan pranaya kaning praja yang sagung prakawulane antuk berkahing suksma murah sandang lan tuga adil lan makmur satu Warata sakna swantara wit saking berkah lan wiji Mocopat yo kawitan tangan saking pamase nyuwun ringkang kawasa mugi Mocopat mangya ayu rancak lampah ibu tumakeng sakpurnam nira Bapak niku menawi kalih slendro bentenipun senggakanipun namung setunggal nggih, wekasan mawon nggih. Terus wonten wekasan senggakanipun namung setunggal nggih. Terus bentenipun niku jenengan dipun mulangi kalih Mbak Niti Sastro Samardi tahun pinten, Pak? Sing pas mulai tahun 2009 ini mulai belajar ini. Ingkang niki ingkang Asmaradana kembang. Menawi ingkang slendro nggih. Kula mulai sinau niku mulai tahun 2009. Nggih, terus juga tahun pinten nggih, mboten nurut-urutan nggih. Nggih, sampun matur mbah nuwun Mbah Mat, mengke kersanipun niki saged dipun sinaoni kaliyan para kadang sedaya. Niku mengke cobi kula enggal-enggal kula titilarasaken. So pamane piantun setunggal saged tiga cengkok niki kali cengkok niki pane Durma, Sinom, Angkur, piantun tunggal lajeng tunggal malih saged kali cengkok, lajeng tunggal malih kali cengkok dadi jangkep. 13 cengkok niku. 13. Nggih, ingkang baken niku Mbah Mat, ingkang dereng-dereng pati kesuwur kados dene Sinom jenengan. Dandang kula Pak Niti Sastro ya Mbak nggih. Lajeng ingkang menika mengke PR kula niku dados kangge supados saged ngrembaka dhateng para kadang mengke kula serat dados kula titilaras. Nggih. Panjenengan kepengin ngoten niku. Nggih. Supados saged. Sepami wonten menawi kepengin napa sinau monggo mawon rawuh teng mriki mboten napa-napa siap Mbah Mat mulangi sinten kemawon ingkang badhe kepengin saged nembang sungkan-sungkan nggih para kadang sederek menika Bapak Mat Kauli rikala nandhang gerah kula endangi taksih kuwawa ngungelaken tembang Mocopat.
Cipitan kurang pangan enak kerja seperti dengan yang sempatas agak paragon tapi lah kami Ya. Ana kidung kadang permati among tuwuh ing kawasanira nganakaken sacetane kakang kawah puniku kang rumeksa ing awak mami anakaaken sedya ing kawasanipun adi ari-ari ika kang mayungi ing laku kawasan iki anakaaken pangarah punang gede ing raina wengi ngrewangi Gusti kang kuwasa andadekaken karsane usur kawasanipun nguyu ayu sambawa mami nuruti ing panedha kawasane reku jangkep kadang ingsun papat kalimane pancerwus dadi sawiji tunggal sawujuding wang yeku kadang ingsun kang umijil saking marga ina sareng samya sadina awor enggone sekawan kadang ingsun ingkang ora umijil saking marga ina punika kumpule lan ingsun dadi omah dum sarpen sira wewayanganing dat samya dadya kanthi sabaran tetan pisah swaha para mitra kadang dalasan sederek Bapa Mat Kauli sampun tinimbalan wonten ngarsanipun Gusti anemahi kasidan jati rikala wulan kaping 22 ruah angka taun Jawi 1958 utawi surya kaping 21 Februari angka taun Masehi 2000 selangkung. Asung donga agung katur dumateng swargi Bapa Mat Kauli lumantar kidung sabda gaib sangkaning dumadi.
nguni ingsun ngleleng ing tias pungun-pungun mutianan ing yang ya kuwi ta Brahmaharsi wewarahe tansah awarna-warna ana wiku madarak ning kang agung ya iku Jayanta kang nglimputi woring diri wewayangnya tumunung ning netranira marmanipun yen mbok surut uripipun ayo wasumelang ya nglingen ya kongsi lali ilutan ing ning kamangulyan ana wus wasing gesang jayekti wus kawase sing sira woring sarira riratri iya iku rasa lan pangrasanira warsa wujud neng papas napas tan pupus pratandane ana yen napasira wus anis yakti sirna atmanira saking raga marmanipun yen sira yun prapteng luyut ayo kalayatan aswantara cutan uli warna lawan rasa lan pangrasanira pangrasaku ananing Gusti saestu kawula rasanta yen rasa lan pangrasa wis warsa yuga tetep ing panunggalira yen sing satunggal panekungan kang kocap ping pangkur lan pangukut pangracut patraping pati mung beda maksa iku binasesa prapteng layon dene patraping lampus wasitane prawiku kang putus pawartine antara kurang trisasi rasaning rasa surut surem sumirat ing raos nuntun karkating kalbu antara risranduning anggamu ana ingkang krasa lara salah siki embuh pilek watuk ngelu mulas lungkrah tias kaleson yen wis mangkono kulup ayo ulap kumelap ing kalbu kabeh barang kang dadi tresnaning ati nyang salwiring karemanmu piraten ayo katonton malah nulya mrih laku anirnakno kabeh hawa nafsu liring hawa kabeh pepinginan kaki nafsu deduka puniku kalamun bangkit mangkono kawarti wus tartamtu tan karasa rasaning laramu mongka rasa srikasa sawatawis temah waspating pantulu tan waspa mawas ing patos saking resik tiasipun mring pepunton mata batu mangsuh tian anyo sah ngesti woring kwala Gusti lir kajar mencekar pangkur mring yo keron praptaning don yen wus ingke ing konus kamanung sanira sayekti wus saya parek praptaning kantareng pati ten patitis pamawasmu mawasen dipun waspaos iku mongko panuntun sasmiteng yang ingkang moho agung ayo ginggang kulangen kulungan neki benjang yen bus prapteng lampus iku malih pepatemon yen bus lelsah anggamu yo prasrah mapan kang pakantuh lir manekung kaya kang wahayang ngarsi ngaketaken ing pangukut miang prangacut ayo keron
yekti tantara dangu surem sasunaring pramanamu katut dening kasating kang tirta wening iya tirta kamandanu ing kono dipun mirantos empakno pepuntonmu pangrakiting ukut yo kalimput sareng ana beting pramono tenaglis puput mustan kini reku telas wasitaning maut swaha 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 Gusti nyembadani nuwun.